Piye kanca? Ayo kanca para kanca timbangane turu sore-sore Canantana bujang ganonge manunggal reksa budaya. Sowan Utawa Naraga. Pocap kacarita duk nalika samono. Ana salah sawijining patembaya kang kasuwun dening Sang Byahayu putri Kedhiri kang jejuluk Dewi Sangga Langit. Putri kang Sulistya ing Marta kang dados rebutan raja sewu negara. Minangka Raja Utawa Naraga salah satunggalipun Raja muda gagah Prakoso Simbarajaja kang ora tegas bapak balune pandhe singsane Galendra kang sekti Magambara. Raja muda tlatah Utara Japa Naraga kang gedhe pati kang jejrok patih ujung panem ya Sang Bujang Ganong. Patih Bujang Ganong kang kasuwun ingkang kautus dening Sang Prabu Klana Sewandana tumuju wonten ing Kadipaten Kedhiri kang lamar kusumaning ayu Dewi Sangga Langit sinar kang bidaling para prajurit Nakuda kang 144 minangka panjang keping sono cacahe. Sang putri Kedhiri kang gedhe patembaya sinten to ingkang saged mujudake patembayaning bakal kapundhut garwa. Minangka patembaya kang kasuwun sinten to ingkang saged mujudake kesenian kang dereng wonten ana ing jagat raya bakal kapundhut garwa. Baik. Oh, out. Ananging dereng dangu anggenipun marak sowan. Anggenipun lumaku saking tlatah Utara Japa Naraga tumuju wonten ing Kadipaten Kedhiri. Kabeh kawindakna dening para wadya bala kewan alas begasakan sawarnaning kewan alas kang sato galak kang mawa wisa. Yo ha hot lo ha hait ha oh no
pun geger paprangan jroning telenging mono geger paprangan jroning telenging mono wadya bala Ponorogo ugi sawernaning kewan alas wujud siluman sak wadya bala kang sato delak mawa wisa ilot lontonge do ha ho hop ora dropo tenan sudah bagus sing alon-alon watone nglakon gramet-gramet watone selamat geliyak watone kecandak tunjuk kabeh gayamu ngarep bocah bagus hey ha ho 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 ha hey oh ha lo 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 hey ho ha hop rada maju mbah kayak pecutan raine rada maju kayak pecutan raine hard awas urang banter pas no raine ngono lho gendang ucul top kurang ganti liyane hop sik nggih Mas nggih. Nggih. Hei. Nyapa bopone loro gak cocok ah? Gak cocok. Nyapa cangkemmu? Apa? Diwehi sing sepuh kon dipecut ben metu joget tok malah. Ora gelem. Oh kurang yes. Kurang yes. Apa iku Mang? Sing loro meng. Kurang banter. Kurang. Sitok sing di sitok kas. Enek ora?
Neng dindi iki ambek bapak ora tau akur. Gak tau cocok. Ora tau cocok. Sebabnya? Sebab ya iki ora tau diwawu bola-bola. Wow. Iya. Dadi aku sing metut. Oh sing mecut kowe. Oke. Wo cocoke mung karo kowe ya. Aja jalan. Pi bapak, sira mecut kuwi. Kok iso ta? Iso. Apa ya iso? Pak iso. Iya ta. Lho. Kowe ora nyetrum cangkemmu. Lambe-lambe mengandung diesel. Yo. Awas. Woi, mencute ngiwo. Hot. Hong wilahing sekaring pawana langgeng, hong wilahing sekaring pawana langgeng. Ison mamuji mring pangwasaning Gusti Kang Murbeng jagat. Wah. Kualik. Iki. Iki. Lekone ngono. Lho. Oh, alah iki mang sop. Kok kene, Mang? Kok kene, lekon kok kono. Lah. Kamu keliru. Yo. Waspada. Wis nek burine kuwi ati-ati kepecet raimu kuwi nggo sitoke kuwi. Kualik. Kualik. Maksudnya enggak kiwo. Pecotmu kualik ya, Nyuk. Heeh. Tapi sing mbok pecot kene kualik dudu udenge. Sing dipecot iki. Kuwi. Iya. Oh, alah iki sapa gandongan adoh-adoh. Iki sing dadi awakmu tandak. Awakmu tandak ning kene persiapan terus awakmu tak pecut cedar kon joget. Oh iya ayo. Mas. Yo. Iya. Oh. Hai, persiapan. Loh ya apa kok nesu iki? Nesu. Karemu piye sih? Iki mikir sitok iki karo. Karemu belur ta. Aku lama ngomong awakmu tandak ning kene kon tak pecut terus joget to. Tadi kene norai. Oh. Welek kon nek tambah cedek. Sumpah men. Welek nek tambah cedek. Ayo. Mas. Iki wong tuweke ngomong apa to? Iyo. Wis sapa ra teku? Hai. Lho. Sing cilik. Lah nek sing cilik ku malah penak kuwi. Wah, katingal katon gagah prakoso, nadyan tolo tanpa rupa. Lain. Loh, dibalen krek cangkeme. Ya ampun, iki gusi lho iki. Kebalik. Nyapo becot. Ojo kena cocokku. Ngene lho. Kon ku gandeng-gandeng goblok. Ngene lho. Mecut ngene. Sopo kamu? Hai. Lho. Lah. Lho. Nyamplok ra lho. Lah. Lho. Wah, gak iso mecut kok dikuak, Amit. Mecut iki butuh perasaan. Mecut iki kudu konsentrasi. Pakai buat perasaan lho ngene. Lah, iki kuda-kudane ngene. Nah, ayo. Terus coba no.
Ya. Ayo dipecut. Loh enak. Syukur. Yo muni. Ping pindho. Loh enak. Kowe iso? Yo. Ya. Satu. Nah. Lah ayo. Nah. Wasat. Alah. Wasat. Alah. Wasat. Oh golek lenomu. Iso joget ganong kan? Ayo joget ganong sik. Tunjukkan gerakanmu ganong dari Surabaya nang ngene Trenggalek kene dudukno. Ya Kak Tik kon raimu koyo topeng kok. Gak usah topengane tak cokot ngene miring iki. Lho, kayak apa topengmu? Oh gak ngono kan gono saringane, Bro. Sing salah dulu topenge, sing salah untumu. Wis lah. Kon tanggapan untu gak mbok gowo. Tak dele omah. Ayo joget. Ya omah apa ya kadel kuwi. Oke, tepuk tangan untuk letrek manusia metik tanpa gigi. Iki cara monster Mio Ji. Hai. Piye ta? Piye? Yo sik to ngombe sik ben iso seneng. Rondo maju titik ta ben ketok. Iya. Aja malah tok mundur ae ora kena srengenge raine ora ketok ngono. Lah. Yo. Bablas. Kena asine bis Sak gidale. Yo. Aita. Oi. Gayane kok terwelu. Ayo Dik, olahraga Dik. Ayo, no! Beri perform yang paling melihat dulur. Awas! Hei.
Kok malah dolosoran ngapa kowe? Wes apane urung salto kono malah dibali dhewe. Weh. Kon sing genah trek. Kon kate ngakal-ngakali adekmu ah. Lah trek pun salto napa dereng? Irung mobil. Nek niat mateni ngomong. Lho ora jane durung ero aku weh. Ya weh. Iya. Ya Allah raine. Wajah-wajah ngarepe dipundhut. Ya apa urusnya kowe kagak nong. Wis apa ae. Ya. Hai, hop. Iya. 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 Lanjut. Hop. Rene. Rene. Ayo. Pangganonge kene baris, pangganonge baris. Sik genah ta. Sik genah ngono. Oh niku golek masalah ae kon. Mikir digawa trek. Mikir ning isor kowe. Baris ning kene. Baris. Sadurunge atraksi dilanjut rek. Nggih. Salam-salam dhisik. Salam-salam sik. Kanggo warga masyarakat kene. Ngono lho. Melip adus iki main ta minggat aku. Surabaya nang mrene. Kok malah sepur-sepuran. Pinggir kene lho. Lah, pinggir. Nah, delong pengganonge jaranan Turangga Siwalan. Turangga Siwalan dasmu. Siwalan lho. Dideloki lho manunggal resa budaya. Yo di sore ngomong ta. Jaranan manunggal resa budaya iki delong pengganonge. Ganteng. Gendeng. Ya apa kok gendeng. Ning kene iki ana elek ya ana apik, ana ganteng ya ana elek. Iya. Ngono. Ana ngene Mas. Ae dhewe iki ya disupport sampe perkenalkan diri. Oh iya. Ae dhewe pengganung Sule dari Surabaya. Ada. Sing jaku, sing duwe Ratu Seblak. Lah, iki mang tak bahas rek. Mau bahas. Iki sponsore jaranan iki. Ngono, sponsore jaranan iki Ratu Seblak. Heeh. Neng dindi ana seblak. Iya. Tapi rasa dan radikane siji. Beda. Iki lho rasa. Wis seru mang yo. Ngerti. Iya. Pedesan Ratu Seblak timbang cocote tangga. Pedese ngeri ya. Ngeri sih. Ana sponsore jaranan kudu ana sponsore contone iki. Jaranane manunggal apa reksa budaya iki. Manunggal Siwalan. Iki ya ono sponsore iki Ratu Seblak. Ratu Seblak Trenggalek. Trenggalek. Habis ini buka cabang lagi di seluruh Jawa Timur. Amin. Wis buka 4 cabang, Mas. 4 cabang. Nek bose ngomong wis 4 cabang. 4 cabang di Trenggalek tapi. Ono arep Saudi bareng. Mangan unta. Jadi didongakno trek ya. Didongakno muga-muga semakin sukses. Amin. Didongakno cabangnya semakin luas. Amin. Ben ngerti rasane wong-wong sing gorong tau mangan seblake Ratu Seblak iki. Ngono. Ben ngerti rasane ya apa sih? Ngono lho. Rasane kuat dispo. Sumpah pedese ngalang-aling cocote tangga. Rundingan apa cot kecot. Rundingan apa lho? Rundingan puro. Rundingan puro nang dhuwur panggung. Orang ngono lho ngaku iki ning kene iki memperkenalkan Ratu Seblak. Lah kowe duwe sponsor apa? Yo Ratu apa kuwi? Ratu apa? Ratu Jin. Kuman kowe. Wah ya. Bakpia Permata. Iki lho. Tak kei kene. Tak kei bocoran. Iki dino full sponsor iki. Jadi Pomo TV renek filmnya iki sponsor tok. Tema acara. Matane sing ngisor kuwi lho. Ngisor. Lah kowe kok maca carae lho. Iki lho ngisor. Suprot B. Heeh. Apane sing suprot? Surpot. Suprot. Aku yo keliru. Surpot.
Suro. Suprot. Wis botak gak karepmu wis. Pemerintah. Desa, Pemerintah apa sampai pemerintah barang. Pemerintah lah. Lah lapo mbok pacakno kabeh lho. Ora lho ibu tahu huruf barang ngono maca sapa? Ratu seblak Trenggalek. Lho, Lah ratu. liyane. Liane akeh. Lah rajane Koncoku. Rajane ndi? Rajane. Endi? Rajane ratu ndi? Aku. Lah aku rajae kok. Kuwi raja. Iya, Permata Trenggalek. Lah Bakpia Permata. Lagi lho warkop Pak Ping Kelutan. Lah. Lah ya kuwi lho, Film Barkop Pak Ping Kelutan. Wonge Heeh. roh. Lah endi wonge? Sing ndi wonge roh we? Kon ngomong tok gak wonge. Ndi? Endi? Endi? Tanganmu rono sitoke rono ya aku bingung. Sing ndi? Sing ndi to aku bingung malah iki. Iki lho. Sopo iki? Ya wis lanjut. Heeh, enakne apa kuwi? Giant otomatis jual beli mobil. jual beli. Sing ya wis pokoke kanggo sponsor iki kabeh tak dongakno lancar dan sukses selalu. Amin. Amin. Tadi awak dhewe saiki ning kene mempersembahkan atraksi. Ya. Atraksi tapal kuda. Kapal kuda. Atraksi dari Surabaya tak uruki tapal kuda ya. Tak uruki tapal kuda. Hah? Lah apa menek bojoku dhewe nak kok menek gunung. Tapal kuda iku ngene ya apa trek? Dicontohi tapal kuda iki apa? Iki tuwek pakai rokok nek sesek mudar nom kok. Nggih. Nuwono ta sampeyan niku ngono santet. Tapal jelasno ya apa lho? Yo tambah longgo. Bekecok. Udah ngomong tambah longgo. Ayo. Ini Mas, tapal kuda ya teko Surabaya iki nyel asli real tek wong Surabaya. Sikile nang ndukur wong loro. Sampeyan sikile nang ndukur. Kon ndasmu tak ideke. Ngono. Iya. Contoh. Contoh, nah ngene. Contoh. Nah, Ini. iya. Dadi tangane nang disor, sikile nang ndukur kok ditampani letrek. Ngono ya. Nah, tampani letrek. Ayo, letrek siap-siap rek. Ya wis manut. Yo, dados. Pukul. Hei Mas. Hei. Mas sing ngalih. Hei, Sing Mas. Hei. Sikile ning ndukur sing kon klesetan sapa? lah iya sikilku nang ndukur apa gak mbok tampani mbok tulme lho. Aku nek ngomong, "Enggak Mas, sikil lunggakno." Wong kon kesusu, budal lho wingi. Ngenteni, ayo baru sikil munggah. Heeh. Lah, ngono lho. Ya. Iya, idek tenggoke. Ya, tepuk tangan dulur. Iki atraksi anyar ya iki ya. Iya. Atraksi anyar iki ya. Sing tepuk tangan mek papat. Lah piye sing tepuk tangan papat iki? Termasuk atraksimu kurang jos rek. Kurang jos. Ganti aku yo. Maksudnya Atraksimu tapal kuda emang kurang jos delok penonton sing tepuk tangan papat. Tepuk tangan kok. Lah ya tepuk tangan mek papat. Terus. Meropat. bejos. Beda nek aku. Ganti aku nang ndhuwur kok nang disor yo. Hah? Aku nang ndhuwur kok nang disor. Iya, kabeh perlu dijajah. Iya. Ndi sing paling rame kuwi engko sing menang ngono lho. Ya. Trek, udah dibalik sirahe yo. Ayo Mas. Aku munggah mbok itek ndasmu mendelep. Kon kuat agak. Oh, kuat. Ya iya kuat. Ya. Kon ngesaki cacing yo. Lah kok ngene? Kuwi duduk cacing terah cilik kok. Ngene. Sosis mambu. Kok niku lho atraksi koyo aku, adekne wis tak cekel ngene.
kono nyideko. Aja ning kono, nek ning kono aleku ngono adoan. Jejer. Jejer. Oh iya. Ya. Objek. Lali aku. Himbauan kepada adik-adik nggih. Dilarang meniru adegan ini. Karena adegan ini sangat berbahaya. Maka dari itu adik-adik dilarang meniru adegan ini di rumah. Oke? Tepuk tangan dulu. Ayo. Ando nanti bocah. Kon nek ngomong iku kan sikilku culno. Lah aku himbauan. Darahku mendidih. Medhone ngendasku